Pak Kadir. Kula niki masih elek ngeten, mboten kena sembrono lho. Wong kula niki masih elek ngeten gendakane pendi kula. Lho nggih. Suwek gendonge tandange rubung etan. Elek wongi tandange mlayu ngidul. Kandhani hahaha. Sampeyan delok mawon arek sing ayu-ayu ngeten iki, tandake sing nom-nom niki. Yung, temenan disawang teko kono kaya ayu-ayu, padahal ayu anakku lho sian. Inilah Ludruk Organda yang datangnya dari Kota Malang. Dan acara Bedayan ini Munaya. Loh, lah kok rono? Nang kok ya gak gandang kok malah jingitan. Begilek kena Islam berbledek. Nggih. Tandake ayu-ayu sing remu ae njaluk 6. Wong pancene ludruk. Wong lanang macak wedok lek bengi dadine ayu, sebab lek gak ayu gak porem. Sing remo sing nomor 1 jenenge Mbak Iin. Mbak Iin teko nggene ngebruk tumpang. Lek bengi. Lek awan jenenge Tukiman. Sing nomor 2 jenenge Kolipa alias Erni. Alias Erni nek bengi. Nek awan jenenge Dul Latif. Sing nomor 3 jenenge Icah. Teko ngene pagak Icah. Kaya mari dicacak jaran. Icah lek bengi. Lek awan Tojo alias Faisal. Tojo lho. Mbak Wiwin teko ngene suwi turang. Anjene wong wedok, tandake lho nek jajene wedok, ngamuk. Wong anyar golongane wong ngucluk. Jenenge Mbak Wiwin lek bengi, lek awan Winardi. Wah, rek. Sing situ iki wong jenenge kok Cisri. Kaya teh. Iki mari dibebang sapa iki? Ngene iki jenenge Mbak Cisri. Lek bengi, lek awan jenenge pancet Kisru. Gak tau aman, Kisru terus. Kok beci? Kare sopre. Karek sing susune boyong-boyong kaya nggembol kucing anakan iki. Niki jenenge Mbak Retno. Jenenge wong wedok Mbak Retno. Mbak Retno dugi Banyuwangi tapi kadang-kadang enten ndek Culumprit gonang legi. Mbak Retno anjene tandake ludruk. Yo gak porem nek gak jeneng Mbak Retno. Ya Mbak sepurane ya. Mbak Retno nek bengi. Halo. Lek awan jenenge Agus Supriyadi. Ini nak, ini. Tuh kan. Ojo ngene-ngene, aku dilek jebrot susumu aku. Aduh, aku kok wedi aku.
Kono aku mana gak wedi yo. Kono wedi lek ngilo yo gire-gire yo. Gusti Allah pangeran. Ya Allah ya Rabbi kok beci iku jenenge Mbak Retno. Ya Allah. Aja meneng enak kon kok meneng ae apa. Kaya wong mari kesetrum nak kon. Ya coba. Lali. Aduh. Apa? Lali ati gandang. Ayo ya Munaya, gandang ya Munaya. Eman Jawa.